kene Mas. Piye ngopo? Dapur komplit minimalis delane nuk dadi wisan iki. Nuk piye to nuk kayak kaya. Kayak ini ready Mas. Piye kaya apa modele iki? Ukurannya 1,30 meter. Nah, tingginya 1,70 meter. Iki komplit plit. Iki dadak ngecek apa ka? Kok ngecor pi? Delane nuk dadi kuwi engke lho. Berarti gak gawe? Iya no. Weh, yang Ini ana. komplit ada kompor. Meja kompor iki 80 cm lho Mas. Dek sedangkan kompor ping 70 sampai 75. Berarti sedang dua tunggu ya? Yo dek ning ruang kosonge. Wah, yang mana? Karo iki komplit wastafel Mas. Wastafel nggih isa-isa. Wastafel tempat cuci piring tak kayak free. Apa wi? Saringan pembuangan, selang pembuangan. Oh, Saringan. alhamdulillah. Karo keran air wis komplit laku. Berarti kayak masang Yo gitu yo ya? no teko omah delene nuk disembung wis kena nggih isa-isa. Iya, cocok iki ya. Iki enek akeh. Pilihane motif. Iki motif iki kocone kristal ngene iki. Wah, kocok es ya. Lah iki kocok riben ya enek. Iki regane piye kok? 2.200.000 Mas. 2.200.000 komplit. Gratis ongkir komplit plit. Garek nuk dadi. Iya. Nah, mending to. Iki gak sangke ning ndi ae engko. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura wi gratis ongkir. Lah bayare piye? Cot Mas, bayare cocot. Kaya zaman saiki ngene lho COD. Berarti gak nge DP ya? Barang teko dicek saya lagi dibayar gak nggo DP. Iya, kok penak men kene iki Yo, ya. kepenaken. Iki nek pesen sakane piye iki? Langsung japri ning bawah bio profil kuwi ning nomor pemesananku. Nah. Pesen sing dapur komplit ngono minimalis nuk dadi. Oh iya ready. Dan cocok nanti ya. 2.200.000 iki lho. Iso milih motif ya ta.